pinten per hari Kula niku? niki namung kula minum wis pindah. Sepindah. Nggih. Lek sadèrèngé niku Nek sakjane niku botol sing pertama niku kalih-kalih. kalih-kalih sedina ping 3. Ya, mantun wonten terus kula damel kalih niku sedinten injing kalih sonten. Lah sakniki kula damel sepindah. Ngoten ta. Kula nggih munen. You'll always